Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Bro. Balik neh nang cara aksis tapi gak ngatus, Bro. Ngapi tuh. Suwi po ora kok. Yes. Di ini Bro cerita wingi rong dino iki anget, rada anget. Bathuke rada anget. Guru-guru sepele. Guru-guru sepele. Guru-guru sepele sakjane tapi merembet gitu. Gowo-gowo apa sing gawe ya enak ae mesti sing diomong, sing di masalahne, sing ditekokne, sing di permasalahne iki enak. Jadi cacai terkadang ya ngawur ketika sesuai kape bose. Di wingi iki wis gara-gara wingke terus ditambahin ndek gara-gara bengak jarine ngono. Wis ndek sosok wis ngono ditambahin direbu. Beduk gawe panas. Jadi terkadang cacai sak geleme dhewe ngono. Apa sing dimaksud ngene sak geleme dhewe wis pokoke ketak sebut nih. Inisial kata sebut nih Bro. Wis sing mari hawa suasana kacau. Iki caca sing ngawur. Nyapa ngawure? Apa ngawure? Guru-guru iku mau terus tok yo ngono. Gawe cara gawe apa? Terowet. Ini maksudku yo kerja wis padha, merga wis padha gerang-gerang kabeh ya to. Maksudku ya aku pun ya padha kerja nih. Cuman rasa ndablek kuwi lah. Jane ora ndak proses. Saya cuman butuh pengertian. Berasnya pengertian. Ini ya lucu, ya kadang gak menak, kadang gak nyaman kok. Karena apa? Dari hal
sepele wingi dikaitne karo sing liyane barang. Upamane kuwi gak terjadi ngono ya. Mungkin juga ngono. Nah, wong kerja kan harusnya ya padha-padha menake, maksudnya piye to amre ben ora dadi masalah, sepele di masalah. Ya to. Terus neh cek sesuke ngecek neh. Jadi ngono kan dipantau terus sebenarnya. Aku pun wis paham dan mengerti, tapi Caca sing ngerasa wah aku kerja sing ngene, aku kerja ya pada dasare balikne nang sapa sing bayari awake dhewe ngono. Nek dipikir pengen sak penake dhewe iso sak penake dhewe. Cuma kan yo ndelok posisi. Ndelok kondisi, suasanane piye. Dadi ben gak salah paham, ben ora ruwet iki. Piye ngono maksudku. Nek jane aku iki wegah ngurusi. Masih sanggon pekerjaan, sak lokasi pekerjaan kuwi. Tapi ini nek krungu, nek ngerti melu gak menak pun. Habis melu gak menak. Jadi mengamankan diri ya, menenangkan diri memang angel gitu. Jadi pomone ngerti kancane ngono, ngerti kancane ngene gitu. Wis barang wis ngerti gitu. Ya, akhirnya iya wis terjadi gitu ya. Jadi es kadung. Wis mbok tabehangen. Sing mburi, sampe musim mburi kurang adem. Jadi jene bodo amat sih aku, jene bodo amat. Aku pun karo kancaku siji wis bodo amat sih. Gak ngurusi. Kancaku ndek iki meh melok-melok cak pengin, rasa melok omong ngono. Daripada wis salah paham, daripada wis salah ngomong mending penting jaga nang lambemu daripada laru ngomong. Ngono nek. Ya asu ya kancaku manut. Jen bangetan, pamane dibahas bangetan jane iki. Akan alasan Caca akan alasan sing marai gak muting bukan masalah percaya orang percaya. Tingkat kenyamanannya nek wis krungu suara gak menak intine gak nyaman. Wis ngono. Ya. Jadi gede-gede nih berarti wis bar. Umur ra dicanging kuwi misale jane dina liyane semono wae. Ya, menciptakan suasana nyaman, damai memang angel ngono. Nek gak awake dhewe sing ngerti, nek gak awake dhewe sing nyaman,
gak awake dhewe sing iso menyadari. Wes mungkin cukup itu saja vlog hari ini karena waktu mepet juga polo. Oke, persiapan meh semangat kerja sarapan deh. Jadi ngono. Terima kasih, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.